Yiti Kadang Nur Karisma Kecurumatan Conggeng Mora Tamu Langkung Dumateng Subil Hajat Keluarga Penjenengan Popo Didi Subati Sakutra Keluarga Ugi Katang Besan Sinor Wedi Saking Keluarga Penjenengan Popo Ngasti Ibu Sarti Sakutra Keluarga Ugi Pangomjong Sedanipun Ingkang Satu Bagi Yung Mulyo Saking Mora Tamu Purula Kakak Kusya Putri Tasih Keparang Medal Hamia Sepening Sumasono Sak Metawis Nggih Kidung Wahyu Kolosnya Buka Piyarso Kecurumatan Saking Mora Tamu Sinambi hangarapi sukotenge sampun katuraken dening saking keluarga panjenengan Bapak Didi Subati lumantar para kadang pramu lati sakutra suplaga sumanggung kadang-kadang Nur Karisma ganti warna amatisi akarangan cara suko paling suko aturaken sumangga.
Para sepuh para tamu kagum kang sata putri ingkang winantuhing pakoramatan. Kepara kula minangka jajaring pambiwara keparang badhe nglajengaken lumadining tata cara candhaipun nenggih atur pambagyaharja. Ing wanci punika Bapak Didik Subadi keparang ngaturaken manem Brama ngaturaken wilujeng rawuh para tamu kakung kang sata putri ingkang sampun keparang rawuh. Parantining wanci punika Bapak Didik Subadi ibunani mboten kuwa matur piyambak wonten ngarsa panjenengan sedaya. Pramila saking punika tata cara hatur pambagyaharja kepareng badhe kalisanaken dening Bapak Iman Safiri. Jumenengipun Bapak Iman Safiri kasumbul Bapak Wahyu Diarjo sarta Bapak Hadi Sunar. Mbok bilih sadaya sampun samapta wekdal saha pandayawara katur. Sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yurdu fala hadiyalah wa man yurdu fala mudhillalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Kula nuwun sesepuh bin sepuh para tamu kakung putri sinedahan ingkang winanting kagurmatan. Saderengipun kula nglajengaken matur wonten ngarsa panjenengan sedaya ingkang mangka rambatane ngatur saking Adi Mas Didi Subadi sekalian. Mugi wonten keparengipun kula nderekaken panjenengan sedaya sarta kula nderek ngunjukaken raos puji sarta panuwun syukur wonten asa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tasih paring pinten-pinten kanikmatan dumateng panjenengan sedaya lan kula satemah ing titiwan ingkang prayogi menika. Panjenengan sedaya lan kula saged makempal wonten ing griya pawiwahan menika wonten ing kawontenan kawilujengan. Sholawat ugi salam mugi tetep kalimpahaken dhateng uswah kasanah panjenengan kula Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumeberipun dumateng garwa putra wayahipun ugi dumateng sedaya para sahabat-sahabatipun. Fa insyaallah mugi-mugi panjenengan sedaya lan kula kalebetna ahli taatipun ingkang tansah ngajeng-ajeng syafaatipun benjing wonten ing yaumul kiamah. Para tamu kakung putri sinedahan ingkang winantuing pagurmatan ngambali atur saking para amung rawuh. Adi kula Didi Subadi sekalian ngaturaken wilujeng rawuh. Sinartan atur ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan. Inji hawit saking karawuhan panjenengan sedaya mugi-mugi anggenipun adi kula pun Didi Subadi sekalian netepi reh darmaning sepuh ngunduh mantu wonten ing wanci kang prayogi menika mugi tansah wilujeng wiwitan ngantos dumugi sak lajeng-lajengipun.
Para tamu kakung putri sedaning kang winanting pakurmatan. Anak kula pun Andi Kurniawan. Sampun dipun keparengaken Hanjatu Krami putra pawestrinipun Bapa Ngasdi sekalian ibu ingkang sesiripun Roro Ayu Selvi rikala dinten Rebo kaping 16 Oktober warsa 2019 wonten ing Kendal kanthi wilujeng kalis saking sekataing rubito. Para tamu kanggo putri sinedaning kang winanting pakurmatan, atur panuwun ingkang tanpa pepindhan saking adi kula Didi Subadi sekalian. Dene sarawuh panjenengan sedaya mboten ngelangke kewala. Ingkang kepara paring pasumbang panjurung ingkang arupi menapa kemawon. Ingkang sedaya menika kala wau saged ngenteng-entengaken sesanggenipun adi kula Didi Subadi anggenipun ngajangi keperluan ing titi wanci menika. Atur panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng warga RT 0 kalih ingkang sampun sekareng nyengkuyung bot repotanipun Adi Mas Didi Subadi sekalian wiwit purwa madya ngantos wusananing gating mangke Adi kula Didi Subadi namung saged ngaturaken ageng panuwun mugi sedaya sih kadarman panjenengan tansah pikantuk imbalan ingkang satraju saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Para tamu kakung putri sirdaning kang winanting pakurmatan, mbok bilih mekaten lan semanten atur sapala saking adi kula Didi Subadi sekalian. Kula nglenggono sedaya kekirangan kalepatan ingkang kula sandang kabekta saking cubluk so cupeteng pangertosan kula mugi diagunging pangaksami sono wekdal katur wangsul dumateng kadang pengendali wara ingkang akhiripun billahi taufik walhidayah waridho walinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toto coro hatur pambagyaja sampun katindaken kanthi prasaja. Ing lajengipun keparang moklo badhe nglajengaken lumatining tata cara candhaipun nenggih ular-ular. Ular-ular ing wanci punika katara dumateng panganten sekalian lumeberipun dumateng para tamu ingkang sampun kepareng rawuh. Ing wanci punika ingkang kepareng hambabar tata cara ular-ular nenggih Bapak Ustaz Muhammad Suyanto. Apa bilih sada sampun samapta wekdal sak cekapipun kula aturaken sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki do sami mireng mboten niki? Kirang banter mboten? Kula suwun salam kula mangke dipun jawab sareng-sareng kanthi kompak nggih. Awit ngaturaken salam menika namung sunah ning jawabe wajib. Insyaallah mangke ingkang kersa jawab salam kula dongaaken. Mugi-mugi dipun paringi panjang umur, awak sehat barokah, rezeki ingkang kathah halal barokah, keluarga sakinah mawaddah warahmah, keturunan ingkang soleh lan solihah, tekun istiqomah anggenipun ibadah, akhir hayat husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi ahallan nikah wa haramas sibah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman rahiba an sunnati falaisa minni. Ingkang kinurmatan sesepuh bini sepuh langkung-langkung ingkang dipun sepuhaken wonten ing Desa Kemuning ingkang satu hukina bekten, Bapak dalah Ibu para tamu kakung Mewah Putri ingkang asma mboten kula sebataken setunggal mbaka setunggal, sedaya ingkang kinurmatan khususon janipun Bapak Didi Subadi, Ibu Nani pinangka sahibul hajat wonten kalenggahan siang ingkang kinurmatan. Ugi yanipun inggih Bapak Ngasti Ibu Sarti ingkang mijil saking Krajan RT 3 RW Setunggal Tejorejo Ringin Arum Kendal ingkang satu kehormatan lan ugi ingkang dipun wayahaken Allah SWT khususan mempelai berdua waninje Mas Andi Kurniawan dalah Mbak Roro Silvi ingkang sangat-sangat kinurmatan. Kalangkung rumiyin wonten siang menika monggo kita sesarengan ngaturaken panuwun puji dalah syukur wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten kalenggan siang menika saestu kita tasih kaparingan nikmat ingkang arupi kesehatan lan kesempatan ing sehingga wonten saat menika estu kita saged nuhoni panjuwun saking yanipun Bapak Didi Subadi Ibu Nani pilih wonten kalenggan siang menika ngunduh penganten yanipun Mas Andi Kurniawan dalah Roro Silvi. Mugi sedaya pikantuk barokahipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma. Niki ra usah amin to. Oh, amin. Telat nggih. Salawat salam mugi katur dumateng junjungan lan panutan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhiruz zaman, Nabi ingkang badhe kita tenggo-tenggo syafaatipun benjang wonten ing yaumil kiamah. Amin. Allahumma amin. Sagung para lenggah tamu kakung putri ingkang kinurmatan kang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Mas Andi, Mbak Silvi wonten kalenggan siang menika piyambakipun yantun sepuh panjenengan Bapak Didi Subadi Ibu Nani miwaha panjenengan ingkang saperlu supados inggih ngraos syukur wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten kesempatan wekdal menika Allah paring nikmat ingkang kathah ing sehingga wonten wekdal menika anggenipun syukur yanipun Bapak Didi Subadi sekalian Ibu wonten kalenggan siang menika mboten kandes jroning batos ning dipun lahiraken kanthi ngrawuhaken Bapak Ibu sedaya lan nyuwun pandongaipun mugi-mugi ing mangke penganten kekalih saestu dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan barokah. Amin. Allahumma amin. Sagung para lenggah tamu kakung putri ingkang winanteng pakurmatan Mas Andi Kurniawan dalah Mbak Silvi. Mas Andi panjenengan sampun nampi jejibahan amanah saking yanipun Bapak Ngasti Ibu Sarti. Kala nikanipun panjenengan ijab kabul, saya terima nikah dan kawinnya Silvi binti Ngasti kanthi mas kawin tersebut tunai
itu limpahan tanggung jawabipun yanipun Bapak Ngasti dipun limpahaken dateng panjenengan. Mangke borong sae lan botenipun dumateng panjenengan. Ngaten nggih? Nah niki. Lan kula suwun memang nikah niku harus dipun pikir ingkang langkung tebih. Sebab nikah niku jangkauanipun boten namung sewulan rong wulan, boten namung setahun rong tahun. Ning nek miturut ngendikanipun tiyang sepuh kaken-kaken ninen. Sakniki niku nyuwun sewu. Kathah lare-lare don nikah niku masih di bawah usia, nipun di bawah umur. Niki mangke nyuwun sewu tak umumke. Sedelok engkas enten peraturan nikah niku piantun putri minimal 19 tahun, kakung nggih 19 tahun. Nek urung enek 19 tahun, mangke harus inggih menika rekom dateng inggih menika PA, Pengadilan Agama. Niki peraturanipun mangke rada beda. Benten kalih kelomben, ngoten nggih? Lah niki. Mas Andi, Mbak Silvi, kersanipun rumah tangga penjan mangke saged rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah mulya uripin donya tekan akhirat. Mas Andi, Mbak Silvi, siji wong omah-omah niku siji kudu nengkenke urusan bab ibadah. Niki mboten namung manten anyar tok. Termasuk mantan-mantan manten, monggo nek uripe kepengin ayam tentrem, ya siji aja ninggalke ngibadah. Terutama adalah salat. Niki kewajibanipun panjenengan, perintahipun Allah ingkang supados kula piyasaya nindakaken dawuhipun Allah menika. Sinebat wonten sunggalipun surah Az-Zariyat ayatipun 56 ngendikanipun Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mas Andi, Mbak Silvi, Allah niku mboten nitahaken jin lan menungso. Kejawi jin lan menungso menika ken sujud, ken ibadah, ken taat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nek wonten saat menika kita mboten taat, berarti nyalai menapa ingkang dados dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Ila monggo kersanipun gesang kita mangke ayam tentrem, oninjih ibadahipun ampun ngantos dipun lirwakaken. Syukur-syukur bagi manten anyar, nyun sewu ibadahe kalangkung sregep, ngoten nggih. Aja kok sok-sok malah luwih rada males. Mergo napa alasane ngantuk. Lah, ampun nggih. Lah niki. Sebab ngibadah termasuk salat menika kuncine agama, salat kuwi cagake agama, kuncine suwarga kudu ditindakno. Repota kaya ngapa, rekoso kaya ngapa, niku kudu diusahakno, ditindakno. Kanca nembe adang. Nggih, nyuwun pangapunten kendel satawis nggih. Ya niki padahal seri sing terakhir pun medal. Sabar godhong kara ngoten nggih.
Sagung para lenggah Bapak Ibu ingkang kirmatan, Mas Andi Kurniawan dalah Mbak Silvi. Setunggal kersanipun rumah tangga ayam tentrem, ibadahipun ampun kesupen. Prakanca kagem nyelingi wontenipun acara kalih dahar diaturke inggih menika kaitanipun kalih salat. Inggih menika caping gunung, monggo diaturke. Niki kersanipun boten ngemetaken dhateng penganten khususon tapi sagung para lenggah tamu Bapak Ibu mbok menawa piyantun ki sok-sok nggih enten teledore ngoten nggih. Niki monggo ibadahe ampun ngantos kesupen kersanipun rumah tangga niku saged ayem lan tentrem. Amin Allahumma amin. Langsung mawon Mas. Salat kuwi cagaking agama, salat kuwi kuncine swarga. Kuwi ning nggon salat. Lah salat niku iso jejeg napa mboten? Lah niki bukti kenyataane kadang-kadang nyun sewu Mas Andi dalah Mbak Silvi. Kathah piyantun nindakaken salat. Ning bukti pengamalanipun kados pundi? Kathah wong salat jek do tumindak maksiat. Kathah wong salat jek do gelem ngapusi. Kathah wong salat jek do wani karo wong tuwa. Niki. Lah buktinipun kita nindakaken salat mestinipun sansaya anggen kita nindakaken ibadah tekun dhateng ngarsanipun Allah, sansaya tambah sae amaliyahipun kula lan panjenengan sedaya. Niki setunggal tak cepete mawon. Nomor kalih Mas, kersanipun rumah tangga pian mangke saged ayem lan tentrem. Nomor kalih wong omah-omah kuwi aja nganti pisan-pisan wani utawa durhaka karo piyantun sepuh. Lah niki piyantun sepuh pian sampun dipun jejer kiring kanan, kiring kene, kiring kiri menika sedaya nika piyantun sepuh panjenengan. Sebab ora enek suksese anak mergo tirakate wong tuwa. Mergo suksese anak kuwi mergo dongane wong tuwa. Loh, kadang-kadang anak niku nyun sewu kurang ajar. Kurang ajare ngeten. Wong tuwa loro, duwe anak 5 dadi 10. Ngoten nggih?
iso diopeni cilik tekaning gedhe amarga napa wong tuwa niku anggenipun nggulawantah panjenengan tohipun menika nyawa wiwit nggo garbeni panjenengan 9 sasi 10 dina nyanti-nyanti digawa rana-rana lak ngoten nggih Bu nggih. Terus ngelairke toing nyapa pendingan cilik digedhekno bodho disekolahno wayah nikah dinikahno jenengan ndek anak paling mbok titipno iki wonge ya ana mesti lho ngoten niku kurang piye wong tuwa ning kadang-kadang nyun sewu wong tua loro anak 5 dadi 10 ngopeni wong tua loro nyun sewu kadang-kadang niku do iren sing gedhe moh ngopeni nomor loro moh ngopeni nomor 3 moh ngopeni nomor 4 moh ngopeni niki nggih enten mboten enten nggih mboten enten lho itu perjuanganipun piyantun sepuh kula piyantasih kagungan piyantun sepuh itu lahan surga betul niku ilo alhamdulillah mula mang bekteni piyantun sepuh panjenengan itu lahan kangge swarga panjenengan syukur bagi anak gelem maringi rezeki dateng wong tuwa kersanipun rezeki penyan lancar dipun tambahi kalih Allah ingkang langkung kathah alhamdulillah lho niki nomor loro aja nganti pisan-pisan nggih durhaka wani karo wong tuwa. Sebab menapa? Wonten ing ayat sampun dipun ngendikaken dening Allah wonten surah Luqman ngendikanipun Allah nggih wa wasainal insana biwalidaini hamalat ummuhu wahnan ala wahnin wa bisaluhu fi aimaini aniskurli wali walidaya ilayyal masir. Lho wonten ayat menika kula nyasaya kadhawuhan napa? Sae dateng piyantun sepuh ken bekti dateng piyantun sepuh kekalih. Sebab piyantun sepuh kekalih menika anggenipun ngandung nggih, anggenipun bobot, anggenipun nyusoni dateng panjenengan kurang luwih 2 tahun. Niku luar biasa perjuanganipun piyantun sepuh dateng panjenengan. Mula tak suwun nyuwun sewu Mas Andi, Mbak Silvi. Nggih, Pak Didi Subadi niku kagungan putra kakung. Kene nganti putra kakung niku kok dialang-alangi nyun sewu nganti ora apik karo Pak Didi sekalian ibu. Nggih, sing bojoke piyantun putri, yen mboten pareng, Mbak. Urusane Mas Andi karo kalih Pak Didi niku memang sebagai piyantun sepuh harus bekti. Piyantun putri mboten kenging ngalang-alangi. Lah niku sok-sok nyun sewu, nek enen wong ndek anak lanang kok anak lanang ora sae karo piyantun kakung. Lah kadang niki provokatore piyantun putri, ngoten nggih. Ning mboten piyantun mriki sae sedaya ngoten nggih. Sae, amin Allahumma amin, ngoten nggih. Sebab ngaten Mbak Silvi, Mas Andi Kurniawan iso gedhe iki menapa? Mergo air susunya Ibu Nani, bukan air susu. Ngoten lho nggih. Nggih napa nggih? Lho betul. Niki kula mangke Mbak Silvi nggih, panjenengan mboten saged nek Mas Andi kok badhe bekti dialang-alangi nganti ra becik karo wong tuwa ampun ngantos. Justru panjenengan mangke kekalihipun bekti dateng piyantun sepuh kersanipun rumah tangga pian saged ayem lan tentrem. Nomor 3 Mas Andi adalah Mbak Silvi. Nggih. Mila wonten ing kesempatan menika ingkang angka 3 panjenengan mangke sak sampunipun bangun rumah tangga ketah saling napa? Saling menghormati, saling menyayangi. Mas Andi, tujuane wong nikah napa kira? Napa Bu tujuane wong nikah? Tujuane napa? Ibadah. Mula nek tujuane ibadah aja mung harta, nggih, aja mung bab urusan rupa. Karena nikah itu urusan ibadah. Mila nyun sewu Mas Andi, saat niki penyan nikah niku memang sing bangsane ra ketok termasuk iblis setan niku gak seneng Mas Andi, Mbak Silvi. Nek enten wong nikah niku gak seneng. Karepe piyantun iki gak oleh nikah. Piyantun iki kon seneng gendaan, nek cara basane ya kon seneng demenan ngoten mawon. Kasarane ngoten niku. Niku para setan-setan niku ngoten niku. Karena nikah itu ibadah, karena dari dosa menuju ganjaran. Lho ngoten niki.
Lha niki nyun sewu Mbak Silvi. Panjenengan nyekel astane kakung pian niku pun entuk ganjaran. Ngrangkul pun entuk ganjaran. Apa meneh ngambung entuk ganjaran. Apa meneh jan mangke dimori entuk ganjaran, isine ganjaran tok. Kula sing basa ra katon niku ora do seneng nek ngerti panjenengan niku nikah. Tapi jan derek sunahipun junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saat menika terlaksana mila tujuane nikah satu inggih menika supados nggih pikantuk keturunan yang sah menurut agama, sah menurut inggih menika pemerintah. Sing nomor loro sesuai ayat litaskunu ila iha. Wong nikah kuwi gen ayem tentrem. Niki kula tak suwun mangke Mbak Silvi biasakan rumah tangga niku ingkang sae. Basa nggih. Nggih Mbak nggih. Basane ra mung nganten anyar tok lho nggih. Nek nganten anyar iki basane halus kok. Wonge ya enek iki biasane. Ngoten nggih. Engko anggere ora manten anyar niku wis ora gelem basa. Syukur bagi Mas Andi bar kondur saking tindak nyambut gawe napa saking pundi ten dalem niku tawa. Ngoten lho nggih. Yanten putri iki kudu ngoten niku. Ngunjukipun kopi napa susu senggakane piye susune piantun putih kedah ngoten kersanipun napa rumah tangga saged ayam tentrem. Cobi ibu-ibu niku nyun sewu nggih. Yantun putri niku nyun sewu nek dandan kula suwun. Dandan niku ora mung nek wektu jagong tok. Ten ngomah ki ya paling enggak rapi ambune rada wangi ngoten nggih. Ha nek jagonge ambune wangi-wangi niram kok ngoten nggih. Nek metu dandane kaya ratu. Nek neng omah malah kaya pembantu, nek bengi kaya hantu. Lah raine diclonteng-clonteng. Lho niki neng omah wis nganggo daster sak-sake yen sewu, sak geleme sak kepenake. Lah padahal warung mriku niku sing dodol niku rupane ayu. Mula bapake kepengin metu. Lah ning mriku dimanggake monggo-monggo dahare napa? Ngunjuke kopi napa? Nah, ten warung niku ngoten niku. Mula piantun putri kudu pinter dandan. Syukur bagi ibu-ibu niku sore pun bar magrib dandan sing wangi nyandang rada merangsang sithik penampakan. Wirawiri ning ngarepe sing kakung. Wong kakung niku nyun sewu, Pak. Nesu kaya ngopo? Angger jenengan niku nyandang sing rada merangsang. Ora sida nesu kok. Kelemahane piantun kakung ngoten niku. Nek kelamane piantun putri nesu kaya ngopo? Wah, bokonge nganggo 200.000, gak sida nesu. Kelemahane mung niku ngoten nggih. Siji dhuwit kelemahane, sing kakung kelemahane niku piantun putri nyandang rada merangsang. Lah niki. Kula tak suwun nggih piyoling kula ingkang kalih ampun ngantos panjenengan inggih menika wantun kalih piantun sepuh. Janjane lagune ya enek ngono tak aturke ndak panjenengan kesuwen. Lagunan keramat to niki. Doa ibu itu mustajabah. Karena Gusti Allah niku ngutus malaikat datang panjenengan. Sinten malaikat itu? Orang tua panjenengan. Maka orang tua itu doanya mustajabah. Maka hati-hati piantun sepuh nek dongakne sing sae mawon. Nggih Pak Bu nggih. Dongakne sing sae dateng putrane. Kersanipun anake sukses. Dadi wong sing becik utama. Ning nek dadi wong becik utama aja lali karo wong tua. Niku penting. Ingkang salajengipun sagung para lenggah tamu kakung putih ingkang kinurmatan Mas Andi Mbak Silvi. Nikah niku panci kudu duweni rasa tresna. Niki lak mboten dipeksa nggih. Mboten. Alhamdulillah. Wong nikah niku nanggung resiko lho Mas nggih. Kudu nanggung resiko. Mula nikah dipikir sing adoh. Resikune ngeten. Wong niku nek pun berjalan sewulan, 2 wulan, 3 wulan. Wong nikah niku ketok asline Mas. Tapi nek saat agi arep etuk apa meh manten anyar, ni sing katon mung becike. Ngoten nek tak kandhani. Basane alus, rembuke ya ngepenakne. Iki nek nganten anyar utawa agi arep etuk. Wong-wonge ya eneng kok biasane kok ngoten niku. Ngoten niki. Tapi nyun sewu engko nek pun mantan-mantan kagungan putra kalih 3.
Lah niki sok-sok wis rapati basa. Yang sing kakung agi mlih to, Bro. Nah. Ngoten niku sok-sok enten kok mergo kulino ben dinten ki ya sak-sake. Maka biasakan kaulam ma'rufah, ngendikan ingkang becik. Sebab nikah niku mboten kenging dipeksa. Nek nikah niku dipeksa dadine ora prayoga. Padahal Pak Didi Subadi direwangi ngragati penyan entek pirang-pirang puluh yuta, dadine ora prayoga, tangga malah do nyukurna. Nah, mula nikah gak kena dipeksa. Salajengipun Mas Andi dalah Mbak Silvi. Panjenengan mangke nyun sewu, nikah niku kudu saling kena dipercaya. Sing putri ya kena dipercaya, sing kakung ya kena dipercaya. Pun rumah tangga niku kepenak kok. Pun nek ra percaya mang buktekne. Sosok rumah tangga ki gesek iki mergo napa? Ra kena dipercaya. Sing putri gak kena dipercaya, diweki duit pirang-pirang yuta. Ngerti-ngerti mung entek wae. Nek piantun mriki mboten nggih? Mboten. Aku ngoten niku piantun putri sok-sok duwe duit tekoke omong ra duwe duit. Iki jenenge ora kena dipercaya. Sing kakung nggih ngoten, janjane gajine niku 3 yuta ngakune mok 2 yuta. Sing 1 yuta duit lanang jarene. Lah ngoten niku berarti mboten kena dipercaya. Ning nyun sewu Mas Andi, karena panjenengan niku pemimpin harus dibuktikan dulu. Mangke Mbak Silvi diweki duit 1 yuta iki kira-kira dibuktekne. Oh, kena dipercaya apa ora? Lah nek kena ya diparingke meleh. Ning nek ra kena dipercaya, bendara kok ora kena dipercaya, ya kudu ngati-hati. Ngoten lho nggih. Mosok wong lanang arep tuku bensin itu laporan ambene esuk. Akan repot ngoten lho nggih. Nah niki syukur bagi dua-duanya saling kena dipercaya. Nikulah rumah tangga sing bakal ayem lan tentram. Piweling salajengipun niki kagem kadang-kadang Nur Karisma mangke kersanipun padha bareng-bareng nyambut gawe. Niki kedangon mboten Pak Bu? Kedangon mboten? Mboten nggih? Nek mboten kula lajengke wong kula niku mung kari manut mami mboten kedangon kula lajenge kalih kanca-kanca Nur Karisma. Nggih, ngaten niki. Monggo para kanca sak sampunipun pian nikah di hidup ini harus mau bersyukur. Lagune syukur Mas Joko. Ken kersanipun ayem lanten tentrem wong urip niku mung ning syukur kok. Wong kuwi perintahe Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Monggo tunggal lagu syukur. Nggih, nyuwun pangapunten wong niku bareng didudul iki ya rada angel ngoten. Sok-sok niku ora beneran ngoten. Coba bayangno sepira akeh nikmat kang wis kok tampa. Moga nggih nyuwun pangapunten wonten gangguan sekedhik mugi mboten dadosaken kuciwanipun sagung para lenggah tamu kakung dalah putri. Panci alat niku nggih ngoten niku. Syukur para manungsa mring peparinge kang kuwasa bumi langit saisine dititahno
kanggo sira ayo bareng-bareng direksa aja nganti dadi musuh amre uripe mulya uripe ana donya lan akhirate salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bil alil badri ya Allah. Sopo sing ake syukure bakal ditambah nikmati sopo sing bangsa sulaya besok bakal nampa siksa sopo sing ake syukure bakal ditambah nikmati sing bangsa sulaya besok bakal nampa siksa besok bakal nampa siksa salatullah salamullah ala Tuhan rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil qalbi rasulillah wa kulli mujahidillah bil alil badri ya Allah. Sagung para engkah tamu kakung putri ingkang winantu pakurmatan mekaten panjenenganipun penganten kekalih piweling kula wau ingkang pisan pun inggih siji ngibadahi aja nganti ditinggalke. Nomor loro bekti karo wong tuwa. Nomor telu biasakan panggesang menika kaulam ma'rufah ngendikan ingkang sae alias piantun putri basa kalih sing kakung piantun kakung basa kalih piantun putri. Pepilih mekaten ingkang saged kita aturaken amargi ngengeti kawonten wekdalipun sampun menika bibar zuhur. Mila nyuwun pangapunten saderengipun estunipun jumbuh kalih panyuwun janipun Bapak Didi Subadi sekalian panjenengan kepareng kasuwun rawuh ingkang sapelu asung mandonga saderengipun monggo sareng-sareng kita nyuwun wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala mliginipun kagem penganten kekalih umumipun dhateng keluarga panjenenganipun Bapak Didi Subadi saestu manggihaken rahayu wilujeng pikantuk barokahipun Allah Subhanahu wa taala kersanipun doa ijabah monggo sareng-sareng kita awali kandi umul Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i min wal amwas innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair.
barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma alif bainahuma kama alabda Adama wa Hawa wa alif bainahuma kama alabda Yusufa wa Zulaiha wa alif bainahuma kama alabda Ibrahim wa Siti Sarah wa alif bainahuma kama alabda baina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina bid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bakaten kirang langkungipun nyuwun pamunten. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sepuh pratama kakung kang sata putri ingkang winantuh ing pakormatan. Bilih tata cara ular sampun katindaken kanthi prasaja katur dumateng panganten sekalian lumaberipun dumateng sedaya pratamu ingkang sampun kepareng rawuh. Para tamu kakung kang sata putri ambek bilih pargian ngunduh mantuhing wanci siang punika. Ingkang kawangku dene Bapak Didik Subati Ibu Nani sampun handung kapurna. Puraning pargian ngunduh mantuhing wanci siang punika mbok bilih panganten sekalian sampun kajengkaraken saking kursi panganten tumuju sangajengipun dalem pawiwahan. Katur dumateng Ibu Juru Paes Keparenga mratisaken jumenengipun panganten sekalian wonten sangajengipun dalem pawiwahan jinajaran Rama sarta Ibu sawetawis para amung rawuh ingkang saperlu nguntapaken konduripun para tamu ingkang sampun kepareng rawuh. Salam hangat katur. Kula ingkang kepareng ngaturaken menggah lumadhening tata cara pargian ngunduh mantuhing wanci siang punika mlenggono kirang samukawis anggen kula ngaturaken kula nyuwun agunging pangaksama ing wasana rahayu rahayu sagem dumadi wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun. Suker sakit cinakan
side and your choice. Out of your support is over. Together we're serving Allah. See this is pleasure. We pray that we'll bring your life. And happiness and expression. And that we can only do one. Don't let less. Rest our hand and try to on. Let the prophet know us. And let the voice let all say. Pahit rasanya empedu, manis rasanya gula. Bekerjalah dahulu, berusaha dahulu, baru kemudian berbahagia.
disertai doa. Rintangan sudah pasti ada. Hadapilah semua dengan tabah, juga dengan kebesaran jiwa. Pahit rasanya empedu, manis rasanya gula. Bekerjalah dahulu, berusaha dahulu, baru kemudian berbahagia. Bagus Andi Kurniawan kalian Mbak Roro Ayu Silvi manggih rayu di jenis sambikolo ugi paring donga pangestu saged tetep keluarga ingkang ayam tentrem sinasran keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dunya wal akhir amin ya rabbal alamin. Sumangga kata-kata Nur Aga Arisma. Nggih. Sumangga kapibardo zikir wengi kata-kata Nur Karisma makari sorengan Prima Jaya video syuting audio sound system. Dingsir wengi kahananing sepi ayo tulung dikulina lo tangi sembah sujud ngarsaning ilahi salat tahajud ojo nganti lali. Lingsir wengi kahananing sepi ayo tulur ati kulina no tangi sembah sujud ngarsaning ilahi salat tahajud ojo nganti lali. Gayuh derajat sarono tirakat galtana sunnah
ati Angliler wangi Sikir wengi bisa dadi atombo ati ati angliler wangi insya Allah undung di jombai ati mati angliler wangi sikir wengi bisa dadi tombo ati Astagfirullah Rabbal Baroya Astagfirullah Minal Khotoya Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafirni amalan solihah. Ada pengantin Syekh Moro tamu, lalu berkata-kata dari karisma, dikir wengi. Tasih keperotan biak seperti swasono, kudu batang Syekh Moro tamu, antara selumat diri telah sosial mangke program malih dinding popo pengendari luar sumonggo, kata-kata iya Sayyidi Kapibardo, dur karisma, ugi maksud karena sound system ugi Prima Jaya Multimedia Production video syuting wilujeng lelegan kati syuko berapa kali wilujeng hampir saya akan dur karisma